Saderengipun kula lajengaken bebeli wonten unek-unek badhe nyuwun pirsa menapa badhe paring dawuh. Monggo wonten. Kula aturi wekdal bebeli wonten ingkang badhe paring dawuh nyuwun pirsa lan sanes-sanesipun. Monggo. Kula lajengaken nggih. Monggo sinambi ngrantos ingkang dereng dumugi wonten ing sasana ngriki. Wosipun panatacara menika, nek panatacara nika ngenata nyawisaken ingkang badhe dipun tindakaken ing salebeting adicara upacara nggih pambiwara menika ingkang biyawarakaken protokolipun. Namung saking kadang permadani padatan panatacara ugi ngranggep pambiwara. Sajipun badhe kula lajengaken sikep sae kagem panatacara mangke badhe dipun kula badhe nunut dipun aturaken dening Dwija Renggeping Wicara wonten Sabta Ma. Sabta Ma niku 7 Ma menika cekakan. Nggih. Lah boten badhe kula aturaken ing mriki awit mangke badhe dipun paringaken dhateng Dwija Renggeping Wicara. Terus panatacara ingkang sae menika dos pundi? Kula pedhet setunggal kemawon. Kula seteget menika ingkang ketingal kemawon. Janipun wonten 7 menika kula jugak menika ingkang 6 menika matanggap. Nggih, matanggap menika panatacara ingkang sae menika kedah tanggap ing swasana. Caranipun dos pundi? Anggadhahi sikep sanggit. Sanggit menika tanggap ing swasana. Nah, kala mangsa saged mrabu-mrabawa. Nek pas napa nika? Harikala adicara kirab kanarindran. Nika kedah wibawa. Wiwit saking medalipun Subamanggala ngantos mandhapipun penganten ingkang Hamimba Narendra dalah Prameswarinata menika wibawa. Ampun didamel geculan rumiyin. Gecul mangke menawi sampun kirab kasatriyan. Ngaten nggih nika. Panatacara saged ngengkreng sakral pas upacara panggih. Panggih menika nggih saged diampun dipun damel gecul. Nika nggih kacar kucur. Nah, digentos dialog. Iki diajeng wong ayu garwanipun Kakang, iki guna kaya saka pun Kakang. Iki lagi dhuwit receh. Engko liya dina bakal tak pundhutke apa wis sing kok pundhut apa mobil Alphard. Sing duwe gawe wong ora duwe kok. Ampun damel kecul nggih. Ampun ngoten nggih. Kira-kira Alphard niku teng langit nggone. Ora mudeng mangke. Nika. Lah dipun paringi napa? Wonten tuntunanipun mangke wonten contonipun nyandra dereng dumugi. Salajengipun saged sengsem trenyuh. Pas napa ya? Adicara pangabekten. Nah, nembang sing dijepukke tembang sing trenyuh. Pamanipun napa nika? Mas Kumambang. Nggih. Manten jengkar sangi palenggan mlampahipun lajeng sungkem. Pas sungkem nika dipun tembangaken Mas Kumambang. Pamanipun nggih. Leresin nendal rasa trenyuh jroning ati lemek sungkem
nampa sungkemira praputra putriki kawedhar pitutur ira Duh Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk nembe mangke wonten apa sasmita gending. Lah caranipun nyekel mik niku nggih wonten tatananipun ampun ditemplekke. Upami menika mikipun mik peka ampun nemplek malah kegeden angin. Lur sinendha malah bingung, ora kepenak to nggih. Sepira sing kepenak ya? Halo. Nah, terus digoleki dhewe. Nggih digoleki dhewe. Nak Mbak Jeko wis pengalaman niku. Nyekel perkara nyekel mik niku. Nggih, mundur apa maju? Nggih, apa ben gagah? Ngoten nggih. Mbak Iwit apa? Oh, ngaten nggih. Nggih. Monggo. Nika nggih, ternyuh. Saged anggelar bingar pas ngacarain apa? Lelipur. Nah, nek pas napa nika badhe ngecul, badhe ngedalaken Mbak penyanyi, nggih logatipun saged dipun ewah. Nggih mboten kedah rikala ngacani adegan-adegan ingkang wibawa. Nah nika nggih. Lajeng wonten nenangi raos bila sungawa. Nek pas dados panatacara lelayu. Lelayu ora kena dienggo guyon. Nggih. Matur nuwun sanget donganipun panjenengan mangke supados almarhumah saged katampi sedaya amal saenipun. Dipun apunten sedaya dosa kalapatanipun keluarga tinilar. Saged ikhlas lan legowo. Menika carisan Pak ngaten. Sampun dangu anggenipun gerah. Malah anggenipun budidaya kejawi dokter lajeng alternatif ki sampun. Nate dipun undangaken dipun aturi para paranpara. Nggih. Menika lah menika sampun pinter-pinter 17 tiyang sepuh. Lah ingkang saged mateni niku ingkang terakhir menika. Oh. Menika udah mlegentri ya. Ora usah ngono. Wis apik-apik didongokno malah ngliyor. Nggih. Lajeng nenangi raos religius ngacari waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Nah, nenangi raos religius pripun? Wong sing arep dikumandangke niki wahyu sejati nggih panjenengan nggih tetep sing serius kedah nenangi raos religius. Sasampunipun pambuka kanthi umul kitab monggo swasana kadamel jenjem lerem sawetawis kebak ing kawigatosan awit badhe kapiringaken kumandanging wahyu ilahi waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Rading ingkang badhe kapireng menika satuhu wahyu sejati saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Monggo kasuwun swasana kadamel jenjem lerem sawetawis. Nah, ngaten nggih, dijak lerem. Sing ora mudeng ora apa-apa, sing mudeng lak pun nyelehke. Apa kok pas nampi snack mesti disalehke. Nah, sing ora mudeng nglirik, lho napa lha iki? Nah, dumateng kang hangai jiban Ustadz Ustadz Makali. Kalau dengan sawetipun semoga nuwun kula aturaken. Ngaten nggih nenangi raos religius. Dan saged njumbuhaken wedaling pasugatan lelipur foto pangeston lan sanes-sanesipun. Mila dipun tata. Nah, saora-orane biasane niku nggih kados mikir negara
ingkang bagian konsumsi niki nggih giri kemawon. Mas niki mangke anu sope didalke jam pinten? Sop mangke nggih Bu, nek sak sampunipun ijab kabul. Sakeh Mas niku pun tekone ndek esuk pun nonton snack ngoten kesanipun dipun telasaken riyin. Jenengan ndak takon Bu. Nah nggih. Nggih nggih. Mangke nggih sakeh niku nggih. Nah nek panjenengan mun monggo kersa. Lah kalau pas panata cara nyuwun swasana kadamel jenjem nggih kira embun makarya sing kono klitik-klitik kan mboten macam nggih. Ngoten nggih. Nika dan jumbuhaken. Lajeng mawat ngentasi karya wiwit saking Purwa Madya Wasana kanthi wetah utuh. Aja nganti ana panatacara digoleki tamu merga ngilang. Ana ngono iku. Ana. Terus sing sambutan niki lho, sing paling pangandika niku rumangsane panatacara. Wah, ndarana 5 menit apa 10 menit ta. Tinggal mlayu golek sop. Sope kok enak. Lho jenengan mboten mun sepiring niku Mas, pamane ngoten nggih. Kula tak tambah malih nek teng ajeng tek izin. Nah bareng kono wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah digoleki tamu lho panatacara mandiri. Kok apa ning ngisor gereng. Malah ilang. Menika mboten mawat ngentasi karya wiwit saking Purwa Madya Wasana ngantos wetah. Kedah tatak tangguh tanggon prapteng ngendon ora bakal mundur nek dereng rampung gaweane. Ngaten nggih. Jenengan ngaten nggih. Nah, kula lajengaken menika. Nah, sikep ingkang saya wonten 7 ning kula cuplek namung kalih sebab mangke badhe dipun rembak piyambak kalian Dwija Renggeping Wicara. Ugi Dwija Medhar Sabda. Menika nggih, nika kula cateti sikep ingkang boten nuju prana ingkang boten sae. Nah, pamanipun kendangaan nggih. Waduh, ana pacarku. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun dumateng para sesepuh malah ana sing delok. Niku nggih awon niku. Ndilok kendilukan nggih elek. Nun dumateng para tamu sedaya minulya inggih awit saking dilok terus nggih elek. Ngaten nggih. Asring mirsani catetan gugup besengut. Nah nggih. Ondine tata-tata ing aspisan ana nggih pambuka kalajengaken inggih menika. Nah ngene nggih elek nggih. Nah kudune sinaosa mboten apal nggih setengah apal. Jempolane. Nah sing apik nggih apal. Nek mboten apal tetep maca nggih maca ning ampun ngantos. Wah nika nggih. Ngaten nggih. Nah, mergo napa nika? Mergo sarana sangune sangu panatacara ingkang ketingal wonten ingkang kantun napa nika? Kacamata. Nggih kaca tinggal kantun manut bingung lho nika. Foto ingkang sepisan nggih menika saking keluarga. Wah, ini elek, ora panatacara ngono ya elek. Ngaten nggih? Nah, menika ana sing ngono ku. Wonten, nampun ditiru. Lajeng gugup niku ya. Mbah keder, mbah omonge groyok, mbah piye. Besengut mergo kelingan. Nah, ditagih tagihan mendring ning omah mau-amuan. Wis besengut mawon. Ngoten nggih. Lajeng mboten nate noleh. Nggih elek. Ngoten terus nggih elek. Menapa malih nek panatacara malah ngadep Mbak Ciko terus ngeten. Wah, engko terus garwane mesti, "Ya Bu, mulih Bu." Weret. Ngoten nggih? Kakek noleh nggih elek. Nggih. Sugeng siang kula aturaken bilih wekdal menika panjenengan sampun kersa rawuh. Wah, malah inggil-inggil ngeten nggih. Ampun nggih, nek nggih. Mboten nate noleh nggih elek. Kakek noleh nggih elek. Lajeng mesem guyu kekathan ketingal cengengesan. Ora usah tak contoni.
Nggih. Bas sithik guyu. Nggih, nika. Elek ngoten niku. Lajeng tansah ketinggal nyamuk-nyamuk. Nggih. Wong aja ora tega, seneke ora tega, ngethok-ngethok ngene. Lho, si pidato kok sebar. Belum pandang elek niku. Ngaten nggih? Nika. Lajeng sing elek-elek sing tak duduke, sing apik mangke kesanipun dipun paringaken. Nika. Bab sing dieling-eling sing elek ini malah gampang dieling. Nah niki rada saru. Tak basakno jenengan malah mangke mboten mudeng. Kecoh niku napa? Idu, tak tulis idu apa anane. Nah, nggih. Sisi idu ketinggal tamu. Nuwun sewu. Pramila saking menika. Ngoten nggih. Ampun. Nika nggih. Lajeng asta tansah serawean ketinggal deksura. Baing sarira amimbu pratela cetha ananging menawi kakehan malah kaya wayang merong. Pramila saking menika panjenengan sakrawuhipun para tamu panjenengan panitia ingkang ajeng menika mangke kedah mbagiaken kanthi nah ngoten nggih petita-petiti ora apik. Cekap ngaten kemawon. Monggo menika rombongan calon besan sak pangiring sampun rawuhipun dipun regenaken saha dipun pratitisaken sedaya saged lumebet kanthi rancak lan sae. Rawuhipun kabiwados swaraning pradonga ingkang hambabar Kebo Giro. Gending Kebo Giro nggih. Ngaten nggih. Kok Kebo Giro napa niku? Wonten maknane niku. Mboten pirsa nggih. Nah, Kebo Giro niku saking tembung kebo kalih giro. Kebo niku jebul dasa namanipun Maesa. Maesa saking tembung paes. Paes tegesipun macak. Maesa macao. Giro menika nyuwanten sora kanthi swasana bingah. Mila nggambaraken giro gi saged dipun wastani girang. Nampi rawuhipun tamu kinurmat pantes kanthi cecawis pepaes ingkang sae, nata swasana pepasren dekorasi ingkang sae, kanthi polatan grapyak semanak nyengsemaken. Monggo kledhereken wah kala wau nggih. Monggo lajeng kemawon monggo. Ngaten nggih, aja karo besengot. Kula nuwun, monggo nika. Nuwun nggih, monggo. Salaman iki nggih dipirsani sing priyayine. Lali lho ngoten niku biasane. Disalami kene didingeti kono. Monggo nggih, monggo. Ngoten niku. Dene nek ngarahke, wong panata cara nggih, kedah ngaten nggih. Asringe ngaten nggih. Lho salaman sing disalami kene kok ora. Monggo. Ku tak tekan kene dhewe. Monggo nggih, monggo. Ngoten niku pripun? Nek cara pesisir piye? Ya Bu, mulih Bu ora sah rono. Lapo ora sah buah. Kadung tak lebokno ya, walah. Sing dikem besengot kok. Ngaten nggih. Lajeng nah, wonten malih malang kerik mbondo tangan rogosak niki mboten sae. Rogosak niki saya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu kula menika niki ora apik depan panata cara ngaten iki. Nggih, nika rogoh malang kerik mbondo tangan. Malang kerik ngene iki ya. Ora pati apik. Iku lah apa iku iku nggih. Iku nek sing ora permadani ngono kuwi ana wae ngono ku. Ceklan cagak niki ana. Nggih. Niki. Malang kerik ceklan cagak. Oh, tak tulis niku. Sebabnya napa? Kula ngertos. Lho kok ana jebule ceklan cagak kaya ora macem. Tak tulis niku. Ngaten. Ajeng ogok-ogok irung lho. Ora sadar ngoten niku. Terus niku mangke. Oh. Iku kepiye iku? Tak tulis le kowe aku yang ngono. Tak nggo mulang muridku ben ora ngono ngaten nggih. Nika. Lajeng napa malih nika? Nah. Ulek-ulek kuping kadang-kadang nginang ini. Nggih. Oh, tak
Selai dre tak pasang lar menisan angin-angine. Ngoten nggih. Nika ajeng ceklan cagak. Ah niku kula ngetos tenan. Niki ana cagak icekli ngaten iki. Nuwun sewu adicara salajengipun langen beksan Gambyong Parianom. Suarane apik jane nggo anteng. Lho kok ceklan cagak iku lha apa? Tak catet. Nah, nika ajeng napa? Wah, cuke luntu. Cuke luntu ijeh ngerokok gembelo kerbul. Rokok ini nggih dicekeli ngeten iki ijeh. Ngeten nggih. Menawa ndudono mereke ben kok sing digawe lho nek kaweh kok sukun putih jebule rokoke Ji Samsu ana ngaten. Ajeng nggih. Nah cuke luntur niku kadang-kadang kok sok enten sing niku lho napa? Bekdo dar napa? Mbok kertas napa niku kadang-kadang isih di nggo dolanan ngeten ya. Nah nek ngerti kula nggih. Kuwi tak cateti ngoten mawon. Ajeng rokok gembelo. Nah nek jumeneng begagah kewiyaran nggih elek, kecikutan nggih elek, ketinggal ndoyong nggih elek, engklo-klo kaku kados baris nggih elek, begagah kamban. Ngene nggih elek ini. Keciutan ngeten iki kaya baris nggih elek. Nah sing apik nggih biasa ngeten. Nggih, ndoyong wis napa niku kerapetan sing ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun dumateng para tamu sedaya yang minulya. Minang ini lho lha apa ngono iku. Awan nggih nika. Ajeng ketinggal nglokro baris ketinggal ndoyong nggih. Awon suku. Nah niki ingkang asring kula mah niki. Suku setunggal telapak, setunggalipun jinjing. Ngeten niki. Oh. Ngeten niku malih nah ngeten malih. Lho lah apa ngono iku. Ngaten nggih. Nika kirang sae. Ajeng lenggah. Lho lenggah niku mawon duka nek panata sing sepuh-sepuh. Linggih niku mesti kok mesti nyingkrang. Tek sikile digene wae nggo jet karo udut ya. Tikut ngaten. Nek kula sawang nggih mboten sae. Aku tau ngono apa ora ngaten ya. Ajeng busana mboten laras, mboten leres, blas ora pantes. Ampun, nggih. Jane nggih apik regane larang ning ora pas. Nek kanggo acara ngono kuwi. Kados ngoten lho, contoh sing gampil wong mantenan kok nganggo training. Training kuwi larang iki. Nek tuku toko padha karo Raffi Ahmad iki. Apik larang ya lah ning nek acara iku ora macem. Ngoten nggih. Jeng. Nah niki pangertosan sampun kala wau. Sampun kawruh basa laras leres nggih sampun kala wau nggih. Tata basa ingkang kirang leres. Nah niki jajal ngeten iki. Mau nek dhuwure kula busek ngeten njenengan nggih bener mawon menapa. Pamenipun keparenga kula matur sebagai ingkang mewakili Bapak Kartika sekeluarga. Nek logika entuk ngeten iki. Nggih. Ning panatacara ngeten iki kirang sae. Kudune pripun niku? Keparenga. Kudune napa niku? Keparengno nek awake dhewe keparengno. Perbolehkan saya. Nek jenengan monggo keparenga gelemo ngene ya. Ngeten nggih. Jeng menika ingkang mewakili ingkang minangka Sulih Sarira. Ngoten pamanipun ngaten. Salajengipun acara sambutan saking Bapak Bupati Semarang katur panjenenganipun kalau mboten pareng nggih. Nah, nggih. Nah, mosok ana wonge kok panjenenganipun Pak sinten Pak? Pak sinten Pak? Pak Nardi. Nah, panjenenganipun Pak Nardi. Nah, panjenenganipun niku ngaten. Nek panjenengan kula jak Pak Nardi panjenenganipun Pak Pras nika. Nah, nika teng mriku. Nggih. Ketika nggih. Nika nek ana wonge aja di panjenenganipun. Nggih lajeng kemawon. Ngaten. Nika kala kinten menika mangke badhe dipun sampun kathah dipun paringaken dening Dwija Basa
sastra. Nah, menika wonten para rawuh kakung Sumawana putri ingkang kawula hormati. Sing dipun garis ngandhap para rawuh. Nah, menika janipun nggih boten lepat nanging nek para rawuh iku wonten sing do otak-atik nyrekal niku rak para datang. Ya wis ditambahi para ingkang samya rawuh. Lajeng kawula hormati, kawula niku konotasinipun saged tiyang kathah. Kawula. Nah, nggih. Akan saya pikirkan kawula alit. Kawula niku wong pirang-pirang. Rakyat. Hormati. Nek Jawa nggih, hormati. Seratanipun nggih ngangge nek sakmenawi sampun wonten KH. Mbah Noh wingi ampun ndherekaken. Macanipun kurmati, ampun hormati. Ngaten nggih? Nah, ngaten. Sumangga kita. Nah, kita menika kersanipun nggih mboten lepat. Kita menika sebut damel sumangga panjenengan sedaya lan kula, panjenengan sedaya lan kula. Menika mboten putus-putusipun. Nah, sani tias so senantiasa tansah. Ngoten nggih. Dumugi sak menika wonten tulodo sanesipun nek mboten kula lajengaken. Monggo wonten? Nggih, nggih, nggih. Nggih. Lah monggo sinten ingkang kersa paring dawuh kata sambutan, acara sambutan. Nah, sambutan menika menawi ngajeni pisan kemawon kersa medhar sabda. Nah, saora-orane nggih. Nek kira-kira niku mangke badhe maringi bimbingan nggih sesorah dalah wewarah. Nggih saged nggih tersajengipun sesorah dalah wewarah saking utawi paring pangandika kata sambutan acara sambutan niku nggih salajengipun paring pangandika saking Bapak Bupati Semarang. Ngaten nggih saged nggih. Ngaten nggih. Sampun cekap pinten nggih. Nek jenengan niku acara sambutan nek logika monggo. Ngingeti napa nika? Napa nika? Etika, estetika nggih boten. Nggih menawi jlentrehipun kula mboten jlentrehke kata-kata. Nggih. Niki kinten sampun saged nampi napa dereng ya? Getosipun ngaten nggih? Ngaten nggih. Nek tunggale mengke kathah nek kula anu ngene. Mengke materi kula mboten cekap. Nek dalipun mangke ngantos dumugi jam pinten setengah gangsal ngaten nggih. Ngaten nggih. Kula lajengaken nggih. Napa wonten malih? Nggih, monggo-monggo. Menapa? Keparenga. Kenging napa kok keparenga dikek garis napa dipun garis ngandhap. Keparenga kula matur sebagai ingkang mewakili. Menika keparengna kula matur minangka Sulih Sarira Bapak Kartika sekeluarga. Ngaten nggih. Nek dibenerke ngoten. Ngaten nggih. Ampun ngantos mewakili. Ngaten para rawuh kala wau adicara pasrah tampi ingkang sampun dipun leksanakaken kanthi lancar. Mboten wonten halangan menapa-menapa. Ngoten nggih bener nek logikane nek manata cara mboten tega. Nggih, tega nggih. Pirsa nggih. Nah, mangke dipun poles malih panjenengan bikak-bikak buku napa nika? Mboten nika basa tuwin sastra. Mangke tulodo nyandra saking kula wonten. Ngaten nggih. Monggo kula lajengaken. Ngrengga lampahing tata cara. Nah ingkang baken ngrengga. Ngrengga niku napa? Ngrengga niku
memperindah. Nggih, memperindah. Caranipun dos pundi? Nah, Panatacara kedah saged nyandra utawi pepindhan. Lajeng saged ngrumpaka damel panyandra utawi pepindhan arupi sekar, ngarang tembang. Kados nika sampun nggih arep napa nika nderekaken para siswa nembang sekaripun pocong. Nek ambekane sih ngus-ngusan caranipun gladen. Nek gladene sakniki mangke sonten dereng dadi. Menika proses nggih. Nah, kados kula ngeten iki angin kula gladen nggih sampun puluhan taun. Niku mawon asile tasih ngeten niku. Dereng sampurna. Nah, nyabaken mangke menawi napas sampun kiyat megeng ngantos dangu dipun pedalaken sithik-sithik. Ampun grujuk-grujuk nggih. Mulai nyerot set mulai ngetokke kebanteren nggih sami kemawon. Nggih. Lersinandal. Oh, grujuk. Nggih salah. Tokke sithik-sithik. Lersinandal. Ambekane set rasa trenyuh jroning ati. Kedah renggep kedah telesih ati nek mboten di napa nika mboten dipun gladi dadi ate. Upama sliramu sekar melate aku kumbang nyidam sare ngono. Mongko tulisane sari. Mulane basa niku wonten 3 niku tujuanipun ngaten nika. Nek tulisane sari aja diucapno sare. Mergo mboten gladen, mboten ngetos tegese nggih. Sari dadi sari. Aku kumbang nyidam, nah ngoten. Aku ngundang nyidam sare. Iku ngremeng niku. Mboten entuk ngeweh. Nggih, entuk ngeweh. A yo A, U yo U. Lambene nggih U, E ya E. Nggih. Nah, A I U E. Lambene malih. A I U E. Elek. Nggih. Lane latihan kedal. Ya, kedaling swara niku dipun gladi. Ngoten nggih? Nika. Mila dalang menika sinaosa anggenipun ngendika cepet ning tetep telesih anggenipun kedal nika nggih. Vokal nika. Kaparengna nyelatur sawetawis saking sami yang paring pangandika. Nek jenengan nginceng niku dalang niku nek jenengan nginceng keng mriki niku nggih walek rupane. Nggih. Lole malah gompol monyor-monyor anteng-anteng cilik mulai cuplak dari mau. Welah. Nggih lek. Nek tinggi panatacara nggih sae. Ane panatacara nggih nek nggih panatacara nek tinggi rembakan karo maratuane nggih ampun. Mila panjenengan menika sampun kula aturi mampir wonten griya kula supados saged sumene sawetawis nggih Bapa Maratuwa. Bocah iki lha apa rek? Niku panjenengan ingkang mboten empan papan mboten napa nika? Mawas swasana. Nah, sesuk ditinggal. Ya Bu, mulai Bu. Nah, mantum malah repot iki. Ngaten nggih? Nika. Wonten panyandra. Panyandra niku pepindhan. Nah, upamane nyandra sak perangan sarira menika wonten candra ingkang sae, wonten ingkang candra ingkang awon. Upamanipun netra ingkang sae iku candranipun netranipun blalak. Kedhepe ndamar kanginan. Irung sing apik iku candrane bangir ngrungih. Pindha blukang semindi. Kuping sing apik iku candrane karena sedeng hanjamur kuping. Nah, ora karo jamur apa iku? Menjamur gajah. Ngoten nggih. Untu waja candra ingkang sae menika miji timun, tarik miji timun. Driji ingkang sae nika mucuk tanjung nika ri, mucuk ri. Aja kaya drijiku iki. Drijinipun hanggedang kluthuk nika. Nika nggih. Nek nyandra nggih sing sae-sae.
Nah, ingkang wonten sawetawis kadang panatacara kadang dwija panjenengan menawi ngapalaken ampun nyandra sarira sebab pun kadung ngapal jebul mantene mboten cocok kabeh. Bangkean sing apik iku bangkean bangking hanawan kemit. Lah kono iku gitar samproh ya. Nah, nek diucapno jujur mesti gonduk, diucapno sing apik darani ala ngenyak. Terus nek aku mbembeng, nah ngeten nggih. Mila kedah mawas swasana nembe panjer sampun wah mantene kok apik tenan ya. Wis ayune ora karo-karuan. Nek aja krungu garwane nggih. Wah ayune ora karo-karuan. Apa Pak? Apa mantene kok ayu? Ora takok. Nggih. Dinggo ngrancang le nyandra. Lah candra menika ugi ngrengga swasana ngrengga napa? Ngrengga lampahing. Lah pone ngaten putri pamanipun. Yit sangi pucuk ing rikma ngantos delamaan suku. Wonten ingkang boten kersa ngapalaken, ora apa-apa. Nek panjenengan ngapalaken nek pas mantenipun pas kalian candran menika nggih. Nggih malah seneng. Rikma sing apik niku memak hanyekar bakung. Awarna, warna sing apik napa? Ireng, hanjanges pantes wong Jawa kok. Nggih. Nah, nggih. Nek sakniki lak di semir. Nah, dipirang. Nek sing napa sing anti mboten seneng, wih LKMD. Ngopo iku? Londo kok mung ndase. Ngoten nggih. Iku. Ajeng nggih. Rikma mama hanya karbakung. Ngagem cecunduk mentul ingkang ebah-ebah kinarya lumampah. Cinandra pindha astane wong ayu ingkang nembe hangawe-awe bidangane. Nggak dipilihke tembung sing sae, ora mudeng ya lah bidangane niku pacangane utawa pacare. Ning ya aja jujur menemen. Pindha angawe dateng pacaripun, malah elek. Nggih mboten dapukane niki. Nah, mangawe dhumateng bidangane utawa pacangane. Terus mubeng ning guri kene ya ana rambut meneh sing digelung. Ukel gelung ya, ukel bokor mengurep rinajut kaungan sekar melati rinunce hamimbui kasulistiane. Purwa kandine mlebet nggih. Merambat rene ati-ati ditutupno. Ati-ati sing apik niku hangudup turi. Karena sedeng hanyambur kuping palarapan yelo cendani. Wimbo iku alis sih. Wimbo wulan tumanggal. Nek bahasan nggih cineorek patut ginambar pantes pindha ranggaing menjangan. Nek kira-kira niku Solo Putri mboten nggih ngepang niki nggih ora di terus apa ampun ditambahi. Nah, napa? Pindha ranggaing menjangan. Engko ya tamune nggih duka. Oh bener nek. Lah textbook iku. Ngoten nggih. Terus medun sithik idep niku basane napa? Ibing. Ibing sing apik mlengwur mendur niki. Ibing temenging tawang, tawang ngene. Nah, temenging tawang. Ibing temenging tawang. Netra belalak-belalak kedepnya handamar kanginan. Apik nggih. Jejere kene irung grana ngrungih lir blukang semindi. Jejere meneh ya ana sing apik neh pipi. Pangarasan pipi ini pangarasan ya. Pangarasan duren sajuring kaya duren sing sak nyamplung walus. Wis kaya pipiku niki lho pokoke nggih. Nah niki kaya anduk amoh niki pun. Nggih. Mlebu sithik untu dicandra. Waja tarik-tarik hamiji timun. Lambene ben ora iri dicandrisan. Tutuk tinutup lati pindha. Nah, manggis karengat ya kena, manggis yang dia napa nih? Dipecah nggih. Nah, nek lali ya liyane ya ana. Tutuk tinutup lati pindha gula satemplik. Monggerget ana kaya ana gula satemplik ngene. Nggih. Nah,
Kalamun to kapanduk ing paung mitra eseme nora larang gunas ganes wicarane gandes luwes sasolae diwehi kembangan ngrenggo. Medun. Gulu sing apik iku sing plengkung ora sing tegak ngene kaya wong wedok sing apik iku jonggo mangklung hangelung gadung dadi ora kaku. Pamidangan iki pundak hantraju mas. Antraju mas apa? Antraju iku timbangan mas nek ngeten bentuke. Dadi pundak sing apik ku antraju mas kaya pundakku niki lho ya. Wah, mlengkung ngeten. Ora Pak, nek kowe kaya embatan. Ngeten nggih. Kom, antraju mas. Medun meneh dodo. Dodo sing apik ya ana. Nah, dicandra. Ya, nggih. Apa niku? Aja jujur nemen-nemen pek ki tembung sing sang pranaja. Sang pranaja niku napa? Pranaja niku payudara. Nggih, napa Mbah? Susune ya aja diceploske ya. Susunipun ampun ngoten. Nggih, sang pranaja sing set kapathet ing ageman pindha cengkir gading piningit. Cengkir gading wis kenceng wije dipuingit. Kenceng. Niku rak nggih, niku rak pranaja ingkang saya nggih. Nggih. Aja di napa niku? Dipilih condor sing elek. Pindha sing apik pindha cengkir gading piningit. Aja padake pindha tutup gelas. Walah. Iku didukani mbah kok jenengan. Nggih. Lajengaken medun meneh bangkean. Bangkean bangking hanawon kemit. Nah kene bagian simpel wae langsung ngejelong rene nggih. Nah bokonge ora usah. Apa meneh tanggane bokong ora usah ya. Nggih, kempol kial hangemanak garis lurus lir pinatut kencet bunder lir jinangka. Lir iku koyok. Dadi apik kabeh koyok dijangka, koyok dukur. Nggih. Nah lajeng jejengku pindha cupu manik astagina jejempol ajane kados ndase ula ning nek kata nek ngoten niku kejujuran nggih pindha siraing sarpa dari Jimrit hamucuk Tanjung asta gendhewa pinentang dadi asta sing apik niku pirsa gendhewa niku ragangan panah niku lho. Nah nek mlebu ning TNI malah ora payu tegak gerak melengkung pempeke. Niku malah condro sing apik niku. Nek ngaten iki wah niki TNI banget iki, lurus ngoten iki. Nah, nek kon lambean tetep mboten saged isone ngene. Nggih. Nah, ngaten nggih. Terus napa niku asta gendhewa pinantang kalamun toki narya lumaksana pindha merak kasimpir. Nah, nggih. Ngaten nggih. Nah, nek ketoke kok gendinge wis arep entek, nggih dindeke. Lek ngendeke nek panatacara nggih ngrenggo lampahing tata cara. Nggih, dedeg dumawa sedeng pakulitan kuning nemu giring. Nggih, nek arep ngendekno nggih ben ora ketok darani bodho. Karena endahing warna mila kalamunta rinakit ing ukara prasasat sedinten sedalu mboten pinanggih puputing panyandra. Karana hangomong ing swasana kepareng hamunggel kawi. Ngoten nggih. Ora mek jegrek mboten ngoten. Nggih. Nah, pas lagi tekan asta gendhewa pinentang kalamunta lumaksana pindha simo kang lagya lupa gendhinge mandhek set nggih mpun ora ngono gendhinge mandhek ngoten nggih mila kedah titen gendhing arep mandhek itu pirsa ya digladi gendhing iki kok 7 menit iki kok 6 menit engko petondraku ya kira-kira semene iki nek kira-kira kok engko lagi 3 menit kok mantene wis arep balangan sadak nggih ora perlu ngeyel mangke Bu Berias kula dereng rampung salajengipun nggih mboten ngungak swasana ngoten nggih pirsa nggih nika lajeng panyandra pirsa nggih nek nyandra niku pepindhan perumpamaan diumpamakna sing apik
apik. Nyandra awak entuk ora pareng. Nanging kudu di napa nika? Kudu wonten cek lapangan, ngungak swasana. Nek manteni kira-kira tak geno tembung niki ora pantes ya enak. Nyandra liyane mesti apike, nyandra pepasren. Nah, nyandra penjer niku wan saged tak. Nggih? Ngaten nggih? Ngaten. Lajeng wonten malih ngrumpaka. Nah, ngrumpaka menika panjenengan damel panyandra utawi pepindhan arupi sekar. Entuk nak sekar niki kedahipun swantenipun nggih digladi ingkang saestu. Nek urung wayahe ora usah nyekar dhisik, malah elek. Sebab kula gadah kadang kathah basane apik, lho kok mboten nembang. Wah anu Dik, kula nek nembang niku ora nutuk suaraku. Kok malah ketok aku kok. Wah niku pinter saged napa niku? Saged kelenggono. Ngoten nggih. Lajeng wedharan. Menika medharaken tata cara kanthi ngaturaken makna sinandi ing tata cara upacara. Nah, makna sinandi. Pamenipun lamaran. Lamaran menika wonten tigang werni ya, tigang pontho nggih. Paningset lamaran nika baku, lajeng abon-abon, lajeng pangiring. Pangiring niku penggembira. Sing baku menika sing rupane sing rupa paningset bunder-bunder niku. Nah, padatan ingkang kagem simbol nika cincin. Abon-abon pisang ayu sedayu jambe ayu. Sing dienggo pasrahan niku ya pisang ayu menika. Nah dipun maknani kemawon. Nggih. Nah pamanipun kok ingkang dipun foto menika. Cobi kula lajeng kemawon nggih. Supados pirsa gambaranipun. Nah menika kula lajengaken tata cara adat ingkang lumampah ing bebrayan lan taksih mbetahaken kridanipun pambiwara mboten sedaya senajan to adat menika wiwit saking napa nggih gampalaken pangiling mboten saru nggih saking meteng metu manten mati meteng menika wonten ing Guwa Garbon sampun wonten upacara namanipun tingkepan mitoni nggih metu nek pas cenger nggih mboten ngundang panatacara nggih sing diundangke panatacara nek pas tedak siti terus mantenan nggih tarapan nggih mboten nggih nika pas napa nika ingkang dipun undangan nika tingkeban tedak siti tarapan, manton, lamaran, paningsetan, lajeng siraman, midodaren, panggih, mardisuka resepsi, ngunduh temanten, ruwatan, kasedan. Ingkang kerep, ingkang mboten patosa ngundang menika nggih 3 menika mboten. Nek tingkepan asring, tedak sitan nggih kula nggih asring pikantuk. Manton, nah niki lamaran niki malah nggih paningsetan lama menika. Nah, monggo menika gandeng judulipun lamaran mboten kita sak teliraman kula aturaken. Nika nggih. Paningsetan utawa paningsetan. Kok padha nggih. Padha nggih ya. Lajeng tata cara ingkang kawontenaken nalika pirembakan lamaran utawi panembung sampun gumathok. Wingi sampun dipun ngendikaken Rama Pras. Ujubipun masrahaken paningset abon-abon sarta pangiring. Lajeng estining sedya haning seti rembakipun para sepuh ingkang badhe mangun bebisanan sarta haning seti lair lan batosipun putra kekalih ingkang badhe palakrami ning seti sing wingi wiwit nembung pisanan sing lagi nggrabahi nika iki ana notok lawang menawi sampun gumathok dipun sing seti. Nah nika bakunipun apa? Intine tata cara inggih menika liru kalpika. Saged ugi kawontenaken pitepangan keluarga. Nggih, ingkang rawuh sampun rada lumayan nek pun paningsetan ngaten niki. Nah, sing pisanan nggih napa nika kongkonan.
Terus notok lawang nakokke wis di pacar apa durung, nek dereng apa gelem dijak besanan, nggih. Nek di napa nika? Nah, disingseti. Ngoten nggih. Nah, wujudipun paniset. Anak nang kelamar panata cara kedah pesa. Wujudipun paniset menika 3. Ingkang paniset menika cincin, lajeng sindur, lajeng nika. Ning biasane cah nom-nom sing dipentingno iki. Iki dadi baku. Liyane iki ngono iku paling wong tuane sing numbaske ning ora saben wong tua numbaske niku. Meneh mantene tokoke iku nggo apa? Ngoten nggih. Nek sing dhuwur niki nah iki digenti busana sak pangadeg iku sing akeh malah busana pepaes perhiasan. Ngoten nggih. Nah, lajeng niki paniset. Ingkang kalih ingkang dipun beto abon-abon. Abon-abon niku napa? Wujudipun nika. Nah, wowoan sing bunder-bunder. Nah, no pisang ayu, sekul golong, jeruk gulung, daharan saking ketan, jadah, wajik, jenang. Lah menika panata cara kita saged medharaken werdinipun. Nah, kenapa kok pisang ayu, jambe ayu? Nek difoto biasanya namung gedang setangkep menika. Nah, priyantun Jawi wong Jawa ngendika menika mantepipun penggalih kalamunta sampun dipun wujudi kanthi pisang ayu. Pisang nggih pisang, ayu nika sae. Kapilih pisang, pisang ingkang sae. Pisang raja tur setangkep. Menika monggo werdikasi nandi mugi tangkeping rembak ingkang badhe bepisanan, ingkang badhe jejedoan. Mugi tansah nulat pakarti sae saking raja menika meneng ngendika Wibawa. Mugi pisan dadi mandi kangge saklawase. Nah nika wonten pangajap nika nggih. Raja, kenapa kok ora gedang kluthuk? Pirsa nggih maksudnya nggih. Nah, leng renggo ngaten dipun renggo ngaten. Kenapa kok lambang negara Indonesia kok burung Garuda? Wangel golek-golekane. Kok ora manuk ana emprit wae sing akeh. Nah, nika wonten maknanipun nggih. Nika lajeng wujudipun barang sing bunder-bunder ngeten iki. Nah, pisang ayu wujudipun ngeten. Mula mangke nek wonten lamaran ngeten niku panata cara kedah napa niku ndhawuhi. Kejaba nek wonten WO-ne. Mangke nuwun sewu priyantun kathah mangke ingkang boten ketelingsut menika paniset wujud cincin perhiasan. Deleh meja cilik. Sing liyane meja gedhe. Terus pisang ayu, sedayu jambe ayu iki. Iki dijipuk. Sing liyane minggir sok meja gedhe. Iki jane ya klebu abon-abon ning ketelingsut ora apa-apa. Ngoten nggih. Nika dados cincin perhiasan. Nek wonten amplop nggih amplop. Nek ana mahar mas kawin ampun ketelingsut kelebet niki abon-abone setunggal mawon ingkang boten kepareng ketelingsut dicawisi meja gedhe kalih meja cilik. Nek sing barang gedhe-gedhe ora kamot mau dirancang mlebu ning garas napa wonten pundi ngoten nggih. Kula lajengaken nah iki sing bosane bunder-bunder niku wau ana nek bakaran cara ngen kula niku napa sego golong apa sego liwet niku jangan bening ngoten nggih. Nika lajengaken wonten malih. Nah, pangiring itu penggembira. Mboten winates jumbuh kalian keparingipun ingkang nglamar. Jumbuh kalian kegiatanipun ingkang ngasta. Kados wingi nika wonten ngemplak ngantos viral. Duwite wis semono akeh jane sertifikat lan sanes-sanesipun. Ngaten nggih. Nika pangiring. Lajeng nah, ingkang boten kantun menika napa nika? Tetedan saking ketan. Ketan nggih wonten maknanipun. Ketan menika menawi dereng mateng kepyar. Ning menawi sampun dipun masak raket. Nggambaraken mugi mangke sak sampunipun krama katersanipun panganten tansah raket supeket. Nah, ngoten nggih. Lajeng Redana ning karta.
Nah, wujudipun ngaten nika. Lan sanes-sanesipun ana Rubicon, Alphard, ana Scoopy sembarendingah. Nah, ngaten nika nek ngecul nggih ampun ngaten nggih. Sae-sae nggih lamaranipun nggih. Wonten ingkang ngebon ngoten nika. Ampun ngaten. Nah, ora lucu niku nggih. Elek niku. Ngaten nggih. Sampun nika busana kalau sampun. Kawas cekap ingkang dereng menika tuntunan nyandra. Tuntunan nyandranipun. Nggih, mangke minggu ngajeng sampun boten njlentrehake pengiring pangin apa? Pengantar. Pengantaripun mau nek dadi panata sing apik sing elek ngene. Sok boten. Lajeng nyandra sak gendhingipun. Ngaten nggih. Kinten-kinten ngantos dumugi sak menika wonten ingkang badhe nyuwun pirsa bab lamaran napa-napa, monggo. Napa nggih? Nggih. Boten wonten nggih? Menawi boten wonten badhe enggal kula pungkasi anggen kula matur. Nah, menika kantun baleni niki wau. Busana calon penganten nek pas lamaran niku nek niki nek pakem ngeten niki sing boten pakem nggih disepakati. Nggih, disepakati. Nah, busana ning nganten sing niku landung, krowok. Mangke wonten ingkang maringaken piyambak. Nah, nika nggih. Kula kinten saking kula cekap ngantos dumugi samangke mangke sinambung lamaran tembung nyandranipun anggenipun mambiwara nek ana manten rawuh iku panata-tata kudu omong piye le nyandra piye. Terus dipunlajengaken lamaran napa nika siraman. Nggih, nika siraman. Siraman kula mboten badhe ngudal malih pengantar kados wau. Ingkang dawuh rak pengantar niku. Awit kangge gambaran panjenengan. Iki dadi panata-tata sing apik, sing ora apik mun kula aturaken. Ngaten nggih. Pramila saking menika kula badhe mungkasi nglenggono minangka janma sawantah ingkang boten saged wal saking kalepatan mila tasih kathah tunuduka pingatur kita ling rembak saha kirang trap silaning lampah saking sedaya kikiran kala wau amung saged matur pulo seprapat silugangga kalining juwana karana katalepat nyuwun agung pangsama nika iki kula genepi mau ditembangno oleh tembangke pamitan. Nah, kula nyerat niki nggih. Sampun rampung paket siji sampun rampung kepareng pamitan nyuwun iti pangestuti wonten lepat kula nyuwun pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih mekaten andharan kapan atau caran edisi 1 kalau nggih babagan ingkang angka setunggal sampun puna mugi mangke saged sambet kalian ingkang angka kalih. Mekaten ingkang sampun kaparingaken mugi dadi sosok panjenengan ing sajengipun kangge mungkasi pawiyatan sonten menika semangga kala wau para kadang ingkang pareng badhe atur palapuran kasumanggaken monggo.
Nuwun, kula nuwun. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng wonten ngasanipun Bapak Dwijo ingkang satuhu dahat kinurmatan. Kepareng kula badhe matur awit sampun paripurna pawiyatan pranatacara tuwin pamedhar sabda bergodo nawa wing santi warsa 2023. Keparengana kula sak kadang siswa badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Rahmat Tentrem Rahayu awit saking Syekh winasanipun dalam Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih, mugi tansah tumedak tumanduk kajiwa dalah kasarira lumantar lumintir lumuntur dumateng jiwangga panjenengan dalah kula waradin sagung dumadi widodo rahayu niskala satuhu. Wonten ngarsanipun para kadang kinarya miwah kinasih nun inggih sederek kula para siswa permadani bergodo nawa wing santi ingkang satuhu cinaket dumateng nugrahaning Gusti. Saderengipun panjenengan lan kula jengkar saking papan palenggahan langkung rumiyin sumangga kula aturi jumeneng. Para kadang siswa ingkang satuhu bagya mulya, manungga puja wonten ngasa dalem Allah ingkang Maha Kawasa, handut agami miwah kapitadosan panjenengan sowang-sowang. Manungga puja kawiwitan. Manungga puja purna. Kula Suhardi mijil saking Dusun Ketip, Kecamatan Juwono, Nderek, Kabupaten Pati. Matur nuwun, mugi kula namung saged ngaturaken mugi lampahing panjenengan pengin naringana berkah wal barokah, selamat wilujeng ngantos dumugi dalemipun panjenengan sowang-sowang. Nuwun.